Bismillahirrahmanirrahim. Al-kibru utawi iki ku nerangake kiber takabur. Wa utawi takabur iku istidhamu nafsi milang-milang agung ing awake dhewe. Wa ru'yatu qadriha lan ningali pangkate nafsi fauqa qadaril ghairi ngungkuli sak ndhuwure pangkate wong liya. Takabur itu menyatakan bahwa diri kita lebih baik daripada orang lain. Jenenge takabur. Tapi takabur itu boleh dilakukan kalau terhadap orang yang takabur. Takabur itu aslinya haram karena takabur itu sifatnya Allah. Sombong itu sifatnya Allah. Tapi kalau ada orang takabur, kita boleh mentakaburi. Wah, yakin lah. Ora ana sing nakoni tapi nang ngarepe dhewe. Yakin aku iso rengki kok siji terus mbane ya. Sing takon iki sapa? Wacana aku iso kualah kabeh. Sampan langsung bae. Aku meneh. Aku ora nggarap soal bae tak angen-angen tok bae wis ngerti kabeh. Sampan nggarepe pirang jam? Aku 2 jam. Wah. Aku rankinge siji padha bae nang kelasku. Aku nggarepe mung sak jam tok. Sampean paling pira 2 jam, aku sak jam tok, Bro. Mentakaburi wong sing takabur itu boleh. Ya. Mulane ana wong sombong kemaki iku dikemakini sisan boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Utawi pira-pira perkara kang rusak takabur utawa kibru iku kasiratun akeh. Kalau kita punya sifat takabur maka akan banyak kerusakan mandorotnya kepada diri kita. Minha iku setengah saking kasiro iku annahu sak temene kibaru iku yu'dzil ghaira yu'dzi nglarani apa kibru al ghaira ing wong liya. Takabur itu bisa menjadikan orang lain sakit. Wah, ora seprono seprene kok melarat bae Kang. Percuma urip. Iki kaya nyong lho. Kerja 2 tahun wis oleh PCE. Nah, yang menjadikan orang lain sakit. Wa yaqta'ulan megot apa kibru khibalal mawaddati ing tali asih megot ing tali asih. Jadi wong takabur kemplungkung iku kanca-kancane do serik. Omongane gegedhen. Oh, kowe ora ana nyong was lebar. Ya ana nyong mono ya tak tuntasi tak jotosi nyong. Kecil kaya kae kok. Nah, jenenge takabur. Wong sing takabure biasane kakean ngomong, tapi nyaline cilik. Omongane tok sing gedhe, omon-omon. Wa yufarriqulan bisa misah apa kibru al-quluba ing pira-pira ati. Jadi setiap ati itu pasti baik. Walaupun tingkah kita jelek, ati itu mesti bersih. Mesti ngandeni apik. Aja takabur, aja sombong, aja kemplungkung atine. Tapi lisane omongane dhuwur. Mulane pisah, tidak sinkron antarane
lisan dan kulub ati. Wa yahmilu lan nanggung apa kiber annasa ing manusa ala budi sahibi ing atase sengite kancane kiber wattifaquhum lan sepakate nas ala adzau ing atase nglarani sahib. Kiber juga bisa menjadikan manusia itu dibenci sama teman-temannya. Kadang malah bisa mencelakai. Aku gal serik karo bocah kae omongane gede, kentus, sombong. Ayo saiki dingin upe yo. Dijebak, dikerjain. Nah, kadang malah dibunuh karena apa? Tidak bisa menjaga lisannya, sering meremehkan orang lain, menghina orang lain di depan orang banyak. Mending sampeyan adu arep ngomong apa anane daripada nglendengi kancane takabur ngelek-ngelek kancane akhirnya kok kancane wadul. Nah, akhirnya jadi maksiat, jadi perkara, jadi musuhan. Itu efeknya takabur itu banyak. Wa min halane iku setengah saking kasira yen anna sahibahu sak temene wong kang utawa sak temene kancane kiber iku layang kodu kang ora manut sapa sahib ilal hakim maring kebenaran wala yaqdum lan ora bisa ngumpetake sapa sahib al-ghaidha ing muring-muring wala yatalattafu kang lan ora melas sapa sahib fin nuskhi ing dalem ngarepake bagus. Setengah dari takabur, setengah dari kasiro itu teman-teman sing mau do anut iku akhirnya do sengit do nyingkir. Sombong kon ngapalno alfiyah, pancen wis do hafal bae. Urung hafal dhewe kok kemplungkung gaya. Yo-yoho sok-soko. Misal kayak kowe. Jadi kanca-kanca iku do nyingkir ora do seneng karo wong separo bocah sing sifate takabur. Malah nek ana bocah kok tawadhu, ngalahan, anutan, ora jengkelan. Iki malah kancane do seneng, do ngrubung. Tapi nek anak itu mempunyai sifat takabur iku biasane gampang jengkel. Ora trimo di nyek, ora trimo di arane elek, ora trimo ora diajeni. Sembrono karo nyora ngajeni. Wong nyonge wong pinter kok nyonge gedhe kok. Nyonge SMK kok ora diajeni sembrono. Biasanya jengkelan. Mergone merasa dirinya itu paling hebat. Mulane nek ning pondok mesti akeh kancane nek ana bocah kuwi kok anutan. Asli kancane akeh. Nanti ning pondok iku ketemu balane dhewe-dhewe. Cocoke karo sapa engko Allah sing nggathukake. Wa kafa lan wis nyukupi. Wa kafa lan wis nyukupi al-kibra ing kubur. Mazammatan ing madani utawa ngina apa kaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam pengendikane Nabi Muhammad la yadkhulul jannata. Nah, ini
La yadkhulu kang ora bisa mancing al jannata ing swarga sapa man wong kana kang ana sapa man fi qalbi ing dalem atine man misqala dzarratin ing sak bobote semut pudak, semut paling cilik minal kibri saking takabur. Tidak akan masuk surga jikalau kita mempunyai sifat takabur dalam hati kita, walaupun itu kecil. Kayak contoh, ana cerita ini. Ada orang merasa dirinya itu pinter, ibadahnya hebat, dan sudah diakui oleh Allah dan para malaikat. Sampai jalan-jalan kemana, malaikat rahmat iku ngetuti terus. Mergone iki wong iku kekasih Gusti Allah. Paring dituti, megane iku lho metuti, ora tau panas, adem. Lamun panas yo sempriwing. Karena apa? Sayapnya malaikat dibentangkan di bawah, di atasnya orang itu. Lah, ketika melewati orang yang sedang minum minuman, orang itu melengos, baru melengos. Biasanya nih melengosnya ngapa? Jelai jijik, zizi, melengos. Lah, sedangkan orang yang minum minuman juga melengos. Melengos karena malu isin. Ya Allah Gusti, aku sing berbuat dosa kaya iki ana Pak Yai lewat. Ya Allah Gusti, melengos isin. Pak Yai ini melengos karena merasa jijik ngliwati wong minum minuman, sing wong minum minuman isin padha melengos karena weruh Pak Yai lewat. Seketika itu malaikat rahmat langsung lunga, langsung panas. Akhirnya tekok ini malaikat, aku kok malah tambah panas kayak gitu, mau adem kayak gitu panas. Ada Hatif tahu ya, suara tanpa rupa. Ojo entut, suara tanpa rupa nguntut. Jarene ngene, hambane Gusti Allah, sira saiki wis duwe sifat takabur. Ketika sira melewati orang yang minum minuman, sira merasa hebat, merasa jijik, merasa suci dibanding dengan orang yang minum minuman. Maka dari itu, mulai detik ini, saat ini, saya tidak mau mendampingi Anda. Karena apa? Punya sifat takabur. Takabur kan merasa suci, dan diri orang yang mabuk-mabukan merasa dosa besar, merasa durhaka, merasa maksiat. Nah, akhirnya orang yang minum minuman justru malah adem. Malaikat rahmatnya pindah ning wong sing minum minuman. Ada yang bisa menjawab? Karena dia merasa berdosa, merasa malu karo kiai, berarti merasa malu kali Gusti Allah, merasa menjadi orang yang paling dosa, merasa dirinya masuk neraka nantinya. Lah justru orang yang seperti itu malah diangkat kali Gusti Allah derajatnya, dikai hidayah dan kewaliannya, pindah ning wong sing minum minuman. Akhirnya jadi tobat, jadi wong alim, gelem belajar, gelem nyantri, akhirnya menjadi orang yang alim, menjadi penggantinya wali sing takabur mau. Ini salah satu contoh orang yang punya sifat takabur walaupun hanya jijik, hanya jelai weruh wong kuwi, itu sudah termasuk kategori wong sing takabur.
yang datang dari Hadraul Maut Yaman. Hasan Basri itu Yaman. Itu ketika menguji orang yang alim, merasa kiai, akhirnya Hasan Basri itu tidur-tiduran di bawah pohon. Ini pohon, karo ana lincake kae, ana kursine tidur, terus sandinge wali besar. Nah, ketika nguji karo wong alim, dia etek-eteke minum minuman. Nggawa botol kosong pirang-pirang diisi air putih. Nah, ketika wali itu atau kiai itu lewat, merasa di depan itu ada orang yang maksiat penuh dosa, akhirnya dia berhenti. Lah pas berhenti, dilalah ana prau sing ketumplek gliwang. Banyak orang yang tenggelam yang minta tolong. Ada orang 10. Akhirnya Hasan Basri langsung nyemplung ning kali. Wiriti wong teko siji. Nanti 9 terselamatkan. Tinggal 1 tapi tenaganya sudah tidak mampu. Akhirnya minta tolong pada kiai gue, tolong Kang, tolong ngiri siji Kang, tolong diselamatkan Kang, tolong Kang. Lah wegah temen sih. Ora nyong mati kepiye? Mati ya mati pura men mati. Seorang pendosa bisa menyelamatkan orang lain, bisa bermanfaat pada orang lain itu lebih baik daripada seorang kiai tapi punya sifat sombong. Ora sudi sih. Aku kon nulung, kon aku mati piye? Mati ya wis men mati, wis takdire mati ya. Aku kon nolong ora sudi-sudi ya. Akhirnya ngaku. Oh, berarti sampean iku tujuane ngaji nyantri kuwi men dadi wong mulya. Men diundang wong prono-prono, men diambungi tangane, men dimulyakno wong ning ndi-endi diundang Pak Yai, disungkemi Pak Yai kaya kowe. Mulai sekarang kamu sudah tidak menjadi kiai. Kiai kamu, ulama kamu gugur. Padahal yang di depan adalah ulama lebih besar, wali besar Hasan Basri. Ulama terkenal dunia. Dia hanya berpura-pura ngetes santri anyar. Ternyata masih punya sifat ego dan takabur. Waman lan sabane wong arafa kang ngerti sapa man yen anahu satemene man iku makhlukun makhluk min nutfatin saking mani. Wa annahu lan satemene man iku sairun wadi dadi iku sairun dadi ila jifatin maring batang hana kang gampang alaihi ing atase man apa ayat ruka yen toh ninggal sapa man al-kibra ing takabur allazi sababu kang utawi sebabe takabur iku al-ujubu milang-milang agung ing awake dhewe milang-milang agung ing awake dhewe. Ketahuilah bahwa orang yang mempunyai sifat takabur itu pasti nantinya hidupnya akan hina, baik di dunia maupun di akhirat akan dihinakan oleh Allah. Dia lupa bahwa orang itu ada
itu karena diciptakan oleh Allah dari sesuatu yang jijik, yaitu mani, jijik. Mending tembelake dikumpulake sekarung iso di tuku wong daripada mani, menjijikkan. Tidak pantas kalau kita sombong. Nah kita itu sopo? Mending tai dikumpulake kena nggo rabuk, lah mani dikumpulake nggo apa? Ora kanggo kaiki, metu sampean dikudungi manis ayu ditismaki dikocomotoni tambah beres nggone kudung nggone klambi nggone sepatu nggone suwal keren you know. Nah sak keren-kerene awake dhewe itu adalah calon batang, calon bacin. Ya betul. Mending ayam nek mati larang. Jadi ayam urip karo ayam mati itu masih mahal ayam mati. Ayam urip regane 50.000. Ayam mati iso 150.000. Gitu, dipotong cilik-cilik dikit cikene regane 10.000, kadang dadi 20.000, malah dadi 200.000. Gitu. Kuwi ayam mati terhormat, dadi chicken, dadi ayam geprek, dadi ayam napa niku sing enak-enak niku ayam sate dadi sate, malah sate di sate malah ayam 50.000 iso dadi 300.000. Terhormat panggilane ayam goreng, ayam geprek, sate ayam. Lah nek wong mati maune terhormat mati dadi batang, sapa sing gelem? Sing gelem nuku sapa? Sing gelem ngrumati sapa? Ana wong rumah tangga apik-apik. Tanpa kamu di sisiku hati rasa iya isih urip. Dice nek mati, saya akan sehidup semati pret. Jejal. Bojone mati gelem nusul. Yo pertama wae gerung-gerung, Mbak. Nyong karo sapa, Pak? Nyong karo sapa, Pak? Nyong arep melu bae, Pak. Nyong arep melu bae, Pak. Nyong arep melu, Pak. Nyong karo sapa, Pak? Wis sedina. Ana wong layat ora usah digawe pikir. Ana apa-apa ngomong bae karo aku. Aku ya padha bae urung duwe calon. Wah, akhirnya semangatnya tumbuh lagi. Isi 3 dina wis kelalen. Tahlilan bae kadang lali lho, iki tahlilan mergone wis kenal wong lanang liya. Ayo. Wong lanang ya kaya kowe, wong lanang iku nek sing wadon mati iku sedih apa seneng? Hah? Seneng ganti anyar. Seneng asik ganti anyar iki. Lah piye arep rabi meneh. Jarene oleh nikah meneh, langkai dulu mayatku. Akhirnya sing wadon mati dilangkai mayate bola-bali. Wong do geger. Lho lek wong bocah edan kok wis geblek sih. Wong sing wadon mati malah dilangkai kaya kae. Sing lebene barang, ya Allah Gusti, Mas, duwe utek apa ora sida ngene. Wong sing wadon mati kok malah dilangkai bola-bali. Lah priye Pak lebih. Bojoku wis ngomong. Aku oleh nikah kalau berani melangkai mayatku. Ya tak langkai mayatku. Aku ya padha bar pengen nikah meneh kok. Aduh. Itulah. Jadi cintane wong wadon iku hanya sebatas uang.
ora usah gumun. Wong wadon wayu kok bojone wireng mrongos. Pirang-pirang. Mergone apa? Milih milih duit. Ana wong wadon wayune pur dhuwur, sing lanang cilik, tapi kan senajan cilik gering, dhek anake wong sugih, duwe rismil. Ya wani dinikah, mergone duit. Padahal ana santri ganteng, pinter, ahli ibadah, ahli salat, seneng ora ditampa. Sing ditampa sing wong sing ora kenal ibadah tapi mronone nggawane mobil. Doplak. Mobil. Lah sing santri meneh nggawane sepeda, Supra kae El Husna kae prok maning mogok ning dalan, dicekul selah jal ning Bang Jowe didorong nang mburi diselah blok tak delok jebulane santri pecine putih ya kon gelem priye wong bocah wadon senajan pinter apa Alfiyah kan milih sing sugih ya. Milih sing sugih. Itulah perempuan. Yo ket biyen cetakane perempuannya ket biyen kaya aku.